Guys, di kampung halaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yore di kampung halaman. Di kampung halaman nih. Mau sekolah perjalanan sekolah mai mbakku. Jepok payetan. Ki mau gak udan, tapi payungan. Woi, bocil. Wega. Oh, bocil. Wega. Wega. Kan Gede kok bocil ya. oh, berarti anak-anak berarti. Hai, adik Mina. Dadah. Dadah sih. Dadah. Orang ketok. Ini loh, sini loh. Ayo, awas hati-hati loh. Dadah, dadah. Dadah. Ini loh. Kok budi toh? Ini loh. Roh iki loh. Roh iki loh payung iki loh. Orang anu payung. Oh, kayak mau. Ayo jalan. Awas lunyu loh iki. Pelan-pelan kan? Lagi usum sawah. Ketok lagi. Ketok lagi. Fatim. Awas kecocok payung kowe. Dalam. Salam. Mbak Dija. Hai. Kurang menit di sana lah, kayak sama menit. Hai. Kayak lewat kayak ini toh. Yo kok payung ki mau yo kaya arep udan nak. Lah sido. Ya, Grimes. kletek kan, heeh. Kur grimes. Ora ketok grok-grok kayak kenaan payung. Kenaan payung ya Min ya. Kan iki daerah ngene iki musim hutan, guys. Ya suwi ngene iki lho. Perjalanane. Lah mau arek nganggo pitih mak ngembos kok gak sida aku. Heeh, lah memang gak teko sawah mau ya mlaku kok tonton kok. Yo, lah iya heeh. Lunyune cah anggur barutane. Wis arep teko omah. Wes teko omah. Hei, pentok apa kuwi? Ayo. Ceritanya iki makan iki makan aku njupuk garapan nang mbakku. Niki wis tak garap iki oleh sakmene iki tapi sih kurang lengene burung digarap. Tapi iki arep leren dhisik mergo ya boyoke rasane ra karu-karuan. Alhamdulillah ana garapan koyo ngene iki, guys. Lumayan kena jajan. Wis ngono wae. Aku tak ngelanjutne payatanku, guys. Aku harap ngelanjutne iki payatanku. Matur suwun sing wis nonton sampai rampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.